Pak neng diki, Bos. Ring kantor BCA, Mas. Wah, lha jam 3 Bos, ya wis tutup ra, Bos. Kurang 5 menit nyandak. Saiki BCA buka neng ono neng Kajen. Oh, lah dek kapan, Bos? Ngeberarti aku. Di tanggal 5. Mulane kue kopine sing kental, rambutnya sing gondrong, dolanmu sing adoh. Kowe engko melu ning njero. Oke. Petugasnya ayu-ayu. Waduh, beres ki. Ngopo jodohmu? Amin. Dadi nek ana sedulurmu, lekmu, sopokmu sing wong Kandang Serang, wong Paninggaran, ngomong BCA saiki buka ana ning Kajen, dadi ora ado-ado. Beres ki, Bos. Tepate ning nggone kantor kecamatan halamane kae. Oke, Bos. Terus mangkat. Yo, gas, Bos. Siap.